gawe senenge wong akeh. Swarga. Contone Mas Akbar. Ndalang nyenengne wong akeh iki mesti mlebu swarga. Sinden yoga gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga. Apa wae gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga. Kuwi rumus. Rungokno kupingmu. Rumus Mas TB. Dadi apa wae gawe senenge wong akeh mesti Swarga. Swarga. Rumus itu. Kowe krungu malaikat lambemu ditapuk ra iso balik kowe. Kok iso ki lho? Kok senengane gawe peraturan dhewe. Lah iki fakta lho. Fakta. Iki dalil lho. Valid lho ki dalile. Sahih iki. Dalil akli maupun nakli. Heeh. Wah, kuwi lho. Rungokno kupingmu. Kuwi lho, dalan lili-lili ngono iki sing apal Nyenenge kae. wong akeh mesti mlebu swarga. Ya durung karuan to, Mas. Kok iso durung karuan? Durung karuan wong nyenengke wong akeh iki mesti mlebu swarga durung karuan. Kok iso? Sampeyan ngerti cah wedok sing nggone guyangan. Kok iso tekan guyangan? Lah kuwi kan gawe senenge wong lanang akeh. Gek murah 200.000 rong dina ora wengi sak pijete. Wis, jajal kowe mlebu swarga apa ora kuwi? Lah kowe mbok padakne kono, kowe aja dolan turut kono. Kae ngono nggone wong nakal. Guyangan nggone wong nakal-nakal. Lho iya kuwi Kono nggone wong gaul, wong grapyak. Lho. Kono kok nggone wong ramah. Kok iso kae nggone wong wedok nakal-nakal, aja dolan rono kowe. Aku lagi lewat di sapa? Piye? Mas, Tanjung Perak kapale kobong. Piye? Monggo pinarak kamare kosong. Bales to. Tak balesi to. Piye? Tuku duku katutan rokok. Apa kuwi? Mangke kula mriku kalih Pak Mubarok. Lambemu lho. Asmane Mubarok barokah iso sobat turut guyangan iki rumangsamu. Sapa ngerti golek jenang? Golek jenang terus mlebu metu. Rumangsamu Kono kok iku gone wong ramah, oso gone wong nakal ya kae. sing tengah iku ramah kabeh Mas ning kono kuwi. Kok iso? Dene sing pojok, kae gone pojok buyangan kuwi. Heh. Aja rono. Nyapa? Angker, wingit. Kok iso? Kula nate liwat kula diwedeni kuntilanak. Nek medeni piye, Mas? Lah kok aku liwat ke pojokan. Dideni kuntilanak. Heeh, ning pojokan kuwi, Mas. Heh. Nek guyangan ya piye? Heeh, ning guyangan terus, nang pojok lah kok diwedeni swara cah wedok. Piye? Kaya gak kuntilanak iki kayane kaya dudu kuntilanak jane. Kuntilanak. Suarane lho piye? Aku lagi liwat. Peteng kuwi. Peteng lah kok ngarepe pojok kuwi. Ya ning cedhak kamar sing anu kae. Heeh. Piye? Lah kok aku opo iki? Oke, sik to. Kae Piye to, Mas, Dok? sik kae dudu kuntilanak. Apa? Kae ngono wong nyuluh kodhok. Ngawur ae kok Lah kuntilanak. kok aku metu kono lah kok tibane wah ketok koncoku. Sapa? Lah kok Pak Mubarok ya metu kok kono. Cengengesan iki. Iki jene putrane Mas Badar karo Mas Akbar kowe menjatuhkan harga dirine Pak Mubarok kowe. Ora Mubarok iki. Pak Mubarok sapa? Sing B kelas sing A. Rumangsamu kok iso suwane nganjuk iki paling tidak nganjuk iki nggone budaya lho. Budaya. Nggone piyayi luhur, piyayi utama. Ah. Mulane kuwi salam hormat, salam takdim, sungkem bekti kula kagem para bini sepuh, dalang seniman ingkang kepareng rawuh dalu punika ugi ingkang mirsani lumantar hasta brata. Ya. Ngono. Iki sakliyane saking senior Pepadi Nganjuk Nggih, Pepadi uga ada anu Mas Yudo. Napa? Saking Les Bumi PCNU Kabupaten Nganjuk. Oh, Pak Lukman, Ya. Gus Lukman, Les Bumi. Kowe ora ngerti pimpinane. Les Bumi, Ora rohmu ngerti. Les Karbit kowe. Las iku las. Wong kok Les iso. Bumi apa, Mas? Les Bumi ki lembaga seni budaya muslimin Indonesia di bawah Nahdlatul Ulama Gak NU. Ra mudeng kowe. Wong agamamu reyok. Kowe kok kenya agamaku kowe? Lah Omahmu ngawi kok sombong. Lah Mas omahku ngawi omahmu ndi? Tuban, Mas, Bumi Wali. Tuban. Bumi Wali. Percaya aku Tuban ki bumi wali. Kowe ngerti Masjid Agung? Heeh. Masjid Agung Tuban karep Iya. alun-alun. Heeh. Tambire aku, Mas. Aja macem-macem kowe. Apane kuwi apane? Masjid Agung Tuban iki lho. Tambire aku. Tambiri sing piye? Lah ngono jare cah pondok. Sing ngurusi masjid iki lho. Kae jenenge takmir. Takmir tambir. Takmir. Yo kuwi lah dhek tambir. Lah nuwun sewu lho Mas. Pripun, Mas Mas Akbar. Yudo? Wong dadi santri ki kowe ki gak duwe potongan belas kowe kuwi.
Lah Mas Akbar karo Mas Badar dadi dalang kan hebat. Gawe blangkon, beskapan, jarian, identitas seorang dalang. Demes. Sinden, gelungan, kebaya, jarian, ketok gandes, ketok luwes, ketok demes sebagai seorang sinden utawa waranggono. Lah kowe santri lho, ciri khasmu apa? Identitasmu apa? Aja ngenyek Mas. Nyuwun sewu Mas Akbar, Mas Badar. Apa? Ambek aku koyo ngene iki ben wong ngertine aku santri. Tak identitas Mas. Identitasnya? Dodo kuwi tak tato masjid. Edan. Beserta imam. Saking fanatike Mas Yudo. Fanatik. Ya Allah, ya Allah. Masjid. Beserta imam, makmun dan jamaahnya tak tato kabeh ning kene. Komplit Dane wong ngeretep. Masa ya masjid tak? Piye to weteng? Lho, tak tato beduk. Wah. Santri Mas. Wetengmu mbok tato beduk apa ya iso muni? Yo iso to. Lah tabuhe. Lah iki ngisore. Masuk. Tabur ditato mereka kok takone. Tabuh mbutel koke. Mulane kenapa kok Tuban kuwi diarani Bumi Wali? Wis pas. Kok iso? Mergo Tuban kuwi plat nomere kuwi S. Plat nomere Tuban S kok iso S? Mergo ning kono iku ana makame Sunan. Mulane plat nomere S Sunan Bonang dimakamno ning kono. Iya. Sunandar, Sunandir, Sunanto. Alah iki lho apa kok iso? Sunandir. Nek Tuban Plate S sebab ning kono ana makame Sunan. Lah Surabaya kok L. Mergo ning kono ku cedhak laut. Tanjung Perak tepi laut. Manggone ning Surabaya. Mulane plat nomere L. Lah Nganjuk kok AG. Mergo ning kono ada guyangan. Ngono lho. Jadi nek ora ana guyangan gak mungkin plate AG. Oh, dadi AG kuwi saka tembung Ada guyangan. Lah Jakarta kok B. Mergo ning kono daerah banjir. Oh iya. Sering banjir, mulane ngarep dikei B. Lah saiki Ponorogo kok AE. Lah kono kan daerah Warok, Mas. Reok. Lah Riok kok AE. Lho, reok nek senggak iku piye? Piye? AE. Ora tau kok BC Ora tahu ya. Oh iya. Sejarah kuwi ngono mulane sampean dadi wong Islam ku nyuwun sewu agamane sampean apa? Loh, Islam, Dek. Islam. Mas Badar. Mas jenenge wis Badarudin, iya Islam to kok. Badar kok iso Badaruddin. Mboten Nadruddin nggih. Ora kuwi. Mas Yudo. Agamamu Muhammad Yudo Ali bin Sokep. Oh. Lho, Sokep aku jenengku. Mas Yudo iki les bumi ngawi. Les bumi. Aku les bumi Nganjuk jelas Iya. Islam. Aku ning omah celuanku Pak Sokep. Ngono kok. Piye tok kowe iki? Piye? Kok nekoni Islam apa? Piye? dagelan lo jenenge Kep Sokep. Ora mungkin. Dagelan lo jenenge Sokep kok. Maksudnya nek pas ning ngisor panggung Agamane apa, Mas? Islam Sing mbok sembah sapa? Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa, Maha Rahman, Maha Rahim, Maha Pangapura dan Maha segala maha. Ya. Percaya bahwa Gusti Allah iku ana ya? Ya percaya toh? Saiki Iman, orang beriman harus percaya. Ana aku tak takon. Oke, Sitok wae pertanyaanku. siap. Gusti Allah kuwi manggone ning ndi? Ya Allah. Ya Allah, ngene iki lho. Nguyai segoro nglabur langit Sing tanpa kok para kiai. Para kiai sing para rawuh. kiai alim ulama para Alim santri. ulama. Pertanyaanmu cetek. Cetek pertanyaanmu. Tek. Kok iso cethek aku mung takon. Jawaban dhisik Mas Yudo. Sing mbok sembah sapa? Gusti Allah, Percaya ana Gusti Allah? percaya ta wong beriman kok. Tak takoni. Gusti Allah kuwi manggone ning ndi? Ngece. Deder ilmuku. Les bumi ngawi. Les Dik. bumi terima mbok padane Gusti Allah manggone nang ndi? Qalbu mukmin Baitullah. Di dalam hati yang suci di situ tempatnya Allah. Ati kang resik, ati kang suci, atine wong mukmin kuwi panggonane Gusti Allah. Bungokno. Lho aku. Pucuk jelas bener Nggih, harga diriku jatuh nek nganti gawe sen jawab. Sokep nek ngomong. Sampai cuwi pasti mali coba. Piye bener apa ora? Bener ora qalbu mukmin Baitullah. Manggone ning Ning ati kang suci, ati kang resik. dadi Gusti Allah manggone ning Papan dununge Gusti Allah ning ati kang resik. ning gone ati. Iya. Saiki ana peso, dodomu tak bleh, jret. Ketok atimu. Ning kono ana Gusti Allah ora? Durung karuan. Oh iya. Oh, aku ngerti jawabane. Ngerti. Napa, Mas? Pertanyaannya apa mau? Gusti Allah manggone ning ndi? Ana dalil liyane. Nggih. Ar-Rahman ala arsis tawa. Gusti Allah ki ning langit sapitu. Lah, Sidratul Muntaha, Lah, langit sapitu. langit sapitu. Kemeruh sampean.
Loh, iki dalil. Loh, Sampe dalil. kok ngerti kok ngomong langit sapi itu. Quran sunnah. Lah betul. Sik to sampean sap siji rong tau rono kok ngomong sapi itu. Wong ning sap siji rong tau lho. Sik, aja ngate kalah, Mas. Heeh. Gusti Allah ki manggone cedhak karo urat nadi. Nah, Kuwi iki lho, bener. Gusti Allah, rungokno kupingmu. B, telek bebek. Kowe menjatuhkan harga diri kowe. Sik, Gusti Allah panggone ning Dekat dengan urat nadi. saiki ngomong urat nadimu kena peso sriat. Dadi Gusti Allah melok mati lho. Ilmumu iku gak mencantumkan identitasmu, Kip, Sokip. Sik. Aja kalah. Sampeyan iso gelar Kudu iso nggulung, Iso buka kudu iso nutup. kediri kutane. Sing dadi bukti lan nyatane. Kebo sapi sing digugu. Keluwane Nek menungso entute. omongane ya omongane. Ngomong karo kentut. Saiki ada pertanyaan Pasti ada jawaban. tidak menyinggung Perasaan orang lain. siap Gusti Allah manggone ning ndi. Iki mumpung di live streaming. Jadi ini bukan penistaan agama, orang lecehno agama. Betul. Jawaban, Iki jawaban. ilmu tambahan gawe santri-santri sing iki anyar tapi anyar. masuk logika ya. Masuk logika. Piye, Boten piye? pelecehan. Piye? Dalil nakli dan naklinya mencukupi ya. Betul. Iya, Iki iya. aku lagi ngerti saka maratuwaku. Ya ampun maratuwamu. Lak ngomongi kowe. Nek Gusti Allah manggone ning ndi ku diomongi maratuwaku. Maratuwa nggo literasi lho. Ngerti pengen ngerti ora? Ning Gusti ndi? Allah manggone ning ndi? Gusti Allah manggone ning ndi? Ning dhuwur lemari. Loh, ya ampun. Ngene iki jenenge kan mengada-ada Mas. Piye Jangan, kowe? jangan. Gusti Allah manggone ning dhuwur lemari. Ngono Kok iso ki lho. Kok iso jelas tidak nyambung Mas Tebe. Ini lho Mas, wingi maratuwa kuwi arep budal kenduren bancaan slametan. Heeh. Kuwi kan nggih busana koko. Heeh. Goleki kopiah ora eneng. Heeh. Digoleki ning ngene kamar tidur. Wah, ora eneng. Ruang tamu. Ruang tamu Ora ora eneng. eneng. Ning pawon Ora enek. Ora eneng. Lah kok ngingeti lemari. Heeh. Ya Allah, tibane manggone ning kene. Kuwi lho Mas. Sik to. Mulon nek salate Ya, do mati angel po iki. lemari mulane. Iki penjelasannya angel lho, iki dicernasik balenono to. Baleni, Gusti Allah- baleni. Gusti Allah manggone ning ndi? Ning dhuwur lemari. Kuwi jarene sapa? Maratuwaku Kok iso? wingi maratuwaku kan arep budal slametan. Kendurenan. Kenduren kan nggih busana muslim. Heeh. Goleki kopiah ra eneng, songkoke ra eneng. Heeh. Bareng golek ning gone kamar tidur. Ora eneng. Ora eneng. Pawon Ora eneng. Ruang tamu Ora eneng. Kan bingung. Bingung. Lah kok ngingeti lemari. Heeh. Ya Allah, tibane manggone ning kene. Lah aku krungu. Dadi Gusti Allah kuwi manggone ning dhuwur lemari. Mas Yudo iki jare sing Ora jane tukang sun Iya. nek kabel lecet ora ya. Bagi apa? Kowe nyetrum cangkemmu lho. Wong kok nak aduh Gusti yo ampun nuwun ngapura Gusti. Ya Allah. Ngene lho Mas tak jelasne. Maksude maratuwamu iki kok ora Gusti Allah medingkring ning dhuwur lemari ngono ora. Maksude Gus anu ki maksude kopiahe ki lho sing ning dhuwur lemari karepe maratuwanem. Ya ampun. Jelasno Mas. Maratuwaku iku ora ngomong ya kopiah, tibane manggone kene. Ora ngomong ngono. Ngomongnya ya Allah, tibane manggone ning kene. Kuwi lho diomongi kok. Dadi ora muni ya kopiah ora maratuwamu jek urip. Yo isih. Tulung idonono ya nek urip. Yo aja lho. Tanya apa? Lah nek tak idoni engko nek wangi mutung, ora gelem goleki Gusti Allah manggone ning ndi. Lah ku ora ngerti. Oh cengengesan. Wong bedhekan ki mbaya sing logika. Wong iki para kawula muda, para nom-noman akademisi, ilmunya hebat. Kok bedhekan Iki kuliah kabeh lho Mas Yudo. kuliah. Lah kowe ro sing gendar iki. Iki kuliah ki semester 20. Wah, kowe. Semester 20 ini ning gone kampus ya apa. Semester Arep dadi TU. Masih kaya tuku kain ner Mas. Aku kurang sopan piye saiki Mas? Lagi mlebu ngucapne sing kaya sepuh-sepuh wilujeng dalu. Sing gawe nom-noman selamat pagi. Jajal saiki kowe ngucapno gawe ketua les bumi Nganggo apa? basa Arab. Lho aku yo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basa iso ngaji pura. Lho ngaji aku basa Arab ku Lah iki lho. katam, Arab ya aku Dagelan katam. pondok lho, dagelan pondok. Aku Sirahe basa Arabe apa? Raksun. Nah. Ngakno kupingmu. Raksun. Mripat
Ainun. Lah kuwi lho. Dan ini yo iso lho. Iso. Iso toh. Podok kok. Saiki nek selamat Tafadol. Lah, Silahkan. Silahkan. Tafadol. toyib baik. Toyib, bagus, Bagus. baik. Ah. Toyib. Innallaha Syukron. ma'asabirin, innallaha ma'asabirin. Innallaha ma'asabirin. Kuwi Wong sabar kasih Gusti Allah. Syukron, terima kasih. Terima kasih. Sukron iku adalang to. Bahasa Arabe cukron kuwi terima kasih. Terima kasih. Lah ya mau nek sirah apa? Roksun. Ripat. Ainun. Selamat pagi. Oh, gak eruh aku. Gue ngeruh aku nek selamat pagi dereng ngertas Oke, kula. oke. Selamat pagi. Ngono kok Afadol. Yo kan Mas Yudo pas pelajaran kuwi gak Pas angkat, pas selamat pagi kuwi aku pas julang kuwi aku keturon. Nah, Dadi rapal. Wah, padu ra iso ngomong kayak keturon. Nek kepala Roksun, mata. Ainun, Lah nek selamat pagi bakdo subuh. selamat pagi Pak. Bakdo. Ora kok bakdo subuh keliru, tapi bakdo subuh. Nek selamat pagi. Selamat Nek pagi. selamat siang. Bakdo duhur. Selamat malam aku roh berarti. Apa? Bakdo Isa. Cengengesan bakdo Afadol Sukron karo apa Mubarok. Kok sing dihafal Mubarok. Bangsane. Wong bedhekane sing ilmiah. Ah. Kowe kok iki jabjan ilmiah. Lah ke mangsamu ke apa pinter ngono piye? Lho, Mas yang ngene lho. Mas Badar iki S1. S2 Mas. S2 Dek. S2 kula S1. Mas Akbar Ah. S1, Mas Badar S2. Aku elek-elek ya S1. Ah. Ora kok wong pinter iku bukan didasarkan oleh gelar. Ya. Lah tapi oleh IQ. memang IQ nek gak salah sak gelas 500. Kuwi IQ tolololelelot IQ kuwi lho. Aku wae ngono. IQ iku sing kuwi lho. Melok grup pangunci lho. Apa kuwi? Paguyuban ngunjuk IQ lho. Piye bedaan apa jajal? Kewan, ngerti kewan? Ya roh to aku. Kewan. Kewan itu termasuk ilmu biologi. Ah. Kewan apa sing buntute 5? Ora enek iki ngawur pertanyaane. Pertanyaane gak masuk akal. Masuk akal. Gak logika. Gak iki. logika. Ora enek. Mubengo jagat ora enek. Ora Jagat enek. tepung gelang masih to dibelah dadi 5. Ora Ora enek enek. kewan kok buntute 5. Oh, Kuwi ora gak- enek. gak masuk, gak paling masuk pol akal. paling pol loro. Buntut ya siji, Ngono kok loro. kakek ngomong S1, S2. Loh, akademis. Kenyataane Ora Akademis wong ora Ora enek enek. buntut 5 Ora nalar kuwi, Ora nalar we. Paling pol loro. Loro. Itu mah cabang. Heeh. ngene ya tole alah karo Badar. Sinau dhisik. Sadurunge mungsuh bapa. Iya, iya. Bapa apa? Bapa. Bar gowo. Kuwi tulung ilmiahnya, Mas. Hah, Kewan buntute 5 kuwi ana. ora enek, Mas. Ana. Ora enek. Ana. Kewan buntute 5 apa? Wedhus. Ah. Lah kok iso wedhus lho? Wedhus iki nomere pira? 35. Kepalane, Telu buntute. 5. Lah, wis wis. S1 itu bukan Bener. jaminan lho. Bener, TB bener, TB bener. Iki jenenge pekat penyakit masyarakat Mas Yudo. Wis salah mungguing pemerintah, dosa mungguing agama. Ah. Kewan buntute 5 mah apa? Wedhus. Kok iso? Wedhus iki nomor togele pira? 35. Kepalane, Telu buntute. 5. Oh iya bener, masuk akal. Ngepul kok Mbak Lawang to, Mas. Dan S2 karo S1 ki apa? Nek apa 35? Wedhus. Nek 32. Ula, 23 kethek, 02 bekecot, selikur. wiyangan. Kapal, papat pitu. Banci to, Mas? Kowe kok apal? Apal aku biyen bandar kok kaya to. Pak polisi. Ora bangsa kok iso. Cengengesan kowe. Niki sing baku mengucapkan muga-muga Bu Tia Dasi. Sintia Dasi. Ya. asmane rumah makane wae Lumintu. Hmm. 3 suku kata Lumintu. Wah, Lu. Lu. luar dalam ruangannya akan selalu dijaga kenyamanannya karena rumah makan Lumintu bukan hanya mengutamakan Kok rasa dua meno tapi juga singkatannya kok. kenyamanan. Oh iya iya. Jatuh. Hebat. Lu kuwi lagi lu. Luar dalam itu nyaman. Iya. Tempatnya apik. Min. Minta apa saja akan selalu dilayani karena Anda senang, kami pun ikut senang. Oh. Kepuasan pelanggan lebih diutamakan. Betul, karena Lumintu mengatasi masalah tanpa masalah. Gadean. Pegadaian Lu we. min terakhir Tu. tu. Ah. Tu kuwi
turahan. Wow. Turahane Bati insyaallah barokah gawe nanggap wayang karo dagelan. Kita tidak akan bisa lepas dari peran Bu Cynthia Jessi. Ya. Dari mana kita berasal pasti akan kembali ke asalnya. Aku ini adalah seorang gembala sapi. Jelas Gawe-gawe nek. Golek-golek. Lah kelumpi itu saka badar mereka. Amate dalange kan ya dikatutne. Akbar ki akhlake sabar lho. Akhlake Wah, sabar. kuwi lho rungokno. Ora kaya kowe kuwi. Ngene iki belajar Sinau. sinau to. Sinau apa? Segala macam matematika, bahasa Inggris apapun ya kowe kudu iso to. Muda-muda semangatnya akademisi. Heeh. Nah, itu loh. Coba to blangkone ben ketok gundul. Lah. Wong sing dinteni gundulmu kuwi lho. Kuwi lho. Jan gilap. Wah, otakmu iki kaya cemerlang ngono lho kayane. Cemerlang. Otakmu lho. Kuwi jare anu to diduduk iso muni to. Kuwi apa diduduk iso muni apa disumet iso mekan? Disumet nggih mekan diduduk nggih muni niki mboten mesti ya. Wis ora sakti aku. Iya aku sakti. Wong cengengesan rumangsamu. Iki sowan paweh panglipur kanggo Bapak Ibu para sing mirsani lumantar YouTube. Betul. Saya ora lali mengucapkan selamat tahun baru 2022. Selamat tinggal tahun baru 2021. Doanya ya semoga di tahun baru ini kita semuanya mempunyai barang-barang yang baru. Contone Kalender. Oh iya kuwi wis mesti. Kalender kuwi wis mesti kok barang baru apa ngono lho. Yang kedua, muga-muga soben tahun baru iki iso nganyari, Mas. nganyari apa? Pajak kendaraan. Oh, anu orang bijak. Orang bijak taat pajak. Oh iya, sing nomor 3. Muga-muga iso kabeh sing rawuh ning kene iso ndang duwe omah kabeh. Amin. Omahe anyar. Amin. Kaya kula omahku anyar. Iya to Mas Yudo? Oh nggih, omahe anyar niki. Sampean ngertos lawange diukir niki. Masyaallah, gur sak dagelan lawange diukir. Dagelan lawange diukir, gebyok mbok ukir ya kae. Sing ngomong sapa? Lah kae, tawapuk pisan. nek gak mbok ukir, Dipangan rayap goblok. Tapi saiki omahku wis apik. Lah wingi kula kan bingung. Piye, Mas? Aku kan bangun omah rego 100 juta, Mas. Iya. Lah aku kan pengen omahku Madyanto regane 100 juta. Tapi disawang ketok elit, ketok elit ben ketok omah mewah. Heeh, ben padha karo disawang omah rego 102 juta. Aku kan bingung carane piye iki. Sik gorong yuto kok ya. Sik to. Omahmu rego pira? 100 juta. Lah terus karepmu ben Aku ketok ben pengen mewah. apik mewah. Nek disawang kaya omah mewah kaya rego 102 juta. Lah, ku carane piye? Omahmu bongen terus dicet. Kok nesu lho. Ora nesune ngono kok. Ya ora sombong Mas wingi. Tahun 2020. Mbok dene Bang angsal penghargaan. Penghargaan apa Mas Yudo? Selamat. Nggih. Saking Bapak Presiden ya Mas kan ora salah. Masya Allah, Insinyur Bapak Haji Joko Widodo. Nggih, Ibu Penghargaan apa? Ibu Khofifah mawon Lewat Menteri Kesehatan. Badhe menerima penghargaan Mbok Di kula niku sebagai dukun bayi teladan Republik Indonesia. Lah alah wong dukun bayi mbok pamerne lho. Kehebatannya dukun bayi itu apa? Kelebihannya Masih apa? kalah dengan dokter Modern. bidan ilmu modern. Ilmu Kok modern. Dukun bayi milenial lho Mas kok cerita dukun bayi. Dokter bidan ini nangani wong babarane piro? Paling 2 utawa 3 mentok. Mulane kuwi gak entuk penghargaan beda karo Mbok Deku. Mbok demo Sekali nangani wong babaran kuwi wong 20, wong 30 bareng iso. sedina nangani wong babaran 30. Ora trimo sedina bareng kuwi Mas. Lah kuwi carane utawa resepe piye Mas? Warisan nenek moyang. Wah niki Lah, leluhur Mas. iki lho, piye iki? Leluhur. Perlu niki. takoni tak takoni Mbok Dek kok iso nangani wong babaran akeh iso cepet kuwi carane piye to? Gampang le. Kayak wong babaran kayak deloken. Nek wis buka 48. Kakean, buka 48. Buka 6 ngono ae lho, 48 iku sak lapangan. Sak cengel ya. Apa ora masuk angin kuwi? Ora masuk. Wis pokoke buka pira terus umume? Buka 6, buka 6. Buka 6 ke delengen incengen. He. Terus grayang ngono. Nek wis ketok rambute
maksudnya jabutan Ditarik dijabut. bayi mesti lahir. Brilian kira rumus baru Mas. Betul, Rumus Inovasi sepele. dalam Kita resep melahirkan. sepele tetapi menyelesaikan masalah. Dibuka roh rambutnya ditarik. Tarik. Bayi lahir. Oh. Lah kok capa wingi kan mbok ora sombong, dia mulai ku nangani wong 20. Lho. Lah bareng kan aku celuk le, kowe tulung tangan sing 5. Lah kowe kan mesti warai. Aku iki resepe ngerti. Oke siap, ayo wong 5 sing arep babaran, melu kabeh. Mbok tangani dhewe. Tangane takon baris. Mlebu kamar. Mlebu kamar kabeh. Bleng. Bleng. Lawang tak kunci. Aku malik sret. Wayahe. Wayahe apa? Wayahe babaran. Wayahe arep babaran. Aku terus, "Ayo, wong wedok-wedok sing arep babaran, turu. Mlumah kabeh." Blek. Aku wis mlaku karo kalem-kalem, Mas. Aku ndonga bismillahirrahmanirrahim. Rok buka. Kaya malaikat nakoni mayit. Man rok buka kaya malaikat nakoni mayit. Rok buka, roke takon buka kuwi lho, Mas. Roke kon buka. Roke buka Akhirnya nyambi malaikat. Masuk mek. Plek. Aku nyedak karo. Loh, opo iki? Ora sik to. Kowe jane bojone sing babaran kok piye to? Enggak, aku ndelok ceritamu lho terharu lho. Aku iku sing kaget ora tau ngerti iki lho. Opo iki? Masalahnya kan kowe rong tau roh. Sumpah ro Barang pengalaman baru bagi kamu. tenan. Lah kok nyedak nek Buat sewawangan. tak swawangi ketok. Oh, iso mencep ngono. Mboke mencep. Buke. Ayo to Mas, cepet-cepet Mas, suwi wis ora kuat lho. Langsungnya kon pernapasan. Sik, aku sing ngene, ben sampean kuat Bu, iki tak kei minuman larutan penyegar cap kaki 9. 3. Aku tuku 3. Oh iya beneran. Bener. Lunyu cangkeme lunyu Terus. cerdas. IQ-ne cerdas. Cerdas. Terus Tarik. Enggak, ayo. Plak. Terus tok kipas. Ora apa gene AC-ne? Ora ana ujug iki omah desa tak Kipas angin. Yo tak ngene. Ben kersane mboten sumuk. Ora dirubung lah. Terus Ayo tarik napas. tarik napas Bu. Tahan Bu, tarik napas. Ora iki lho. Iki tok aja sinden. Tarik napas. Dudu. Tarik napas. Bu, tarik napas. Lho Bu. Wis ketok. Aduh, kowe tok rambutnya metu lah tak kaya gini. Tak gayangi. Ya pun, Deyel. Bayi lahir dengan selamat. mboke semaput. Lah kok iso? Aku keliru gue mbok. Sumpah padha kritinge rambutnya. Cengengesan iki kok iso. Ora iso mbetane rambut. Mas. Iki lho kan nganti dadi ngono mbok. kuwi. Nganti ngono kuwi. Tapi yo ora kalian pancen ora kalian ki yo Ora kalian iki mesti ra iso. Iso, Mas. Mulane ahlimu sebagai dagelan iki sinden dimanfaatke. Mula udah gelar iki blangkone digosek. Iki lho. Apa pantes dagelan gundul apa pantes? Blangkone dienggo. Digosek. Ayo. Coba iki. Coba iki. Loh. Nah, Slendro. Slendro. Niken Salindri Salendro. Iso slendro. Niken Salindri. Oh, Salindri. Malah kita Salendro. Tapi Mas TB iki anu lho, resikan lho. Blangkone iso wangi ngono lho. Blangkone wangi nggih. Blangkone wangi ngono lho. Nggih, blangkone wangi. Wangi. Ambune lho, aku kok keringetku koyo Wangi. Wangi. Yo kuwi Mas. Wonge kan kok babaran iki wis takon aktivasi. Kenapa? Nyapa ndasmu? Dikae minyak kapak lho. Ora kok iso. Iki manfaatne iki lho, Presiden. Sing ndi kowe sing mbok pilih sing dhisik. Ambune nganti tekan kene. Ngawur Akbar. Wong dasar dibalsem iki piye karo. Apik lho. Ben piye ngono kuwi ben piye? Mangga anu Dek Niken. Tang, ayo. Anu kadung apa? Kelangan tresno, ninggal tresno. Apa ki? Dek Nik
Ninggal katresnan dik niken budhe spote. Sepat. Ya monggo, Dik Aryo. Blongsongen krek anu lho. Kresek iki lho blongsongen. Ben kaya nongko. Iki nyapa to ganggu pegedar berang itu. Geder kono lho. Lah nganggo lho. Dinggo. Malah kaya bidan. Ayo Dek Niken ayo. Monggo. Ya ndek niken. Gone umpel-umpelan. Oke. Apa lagune? Iki nenggal katresnan. Ninggal katresnan. Sepote leh dawa berarti. Sepote sak lagu. Nyuwune niku Dek Niken ben marem ben meriah. Nggih, wilujeng dalu. Dalu sayang. Nggih, Mak Cangik kalian Mbak Limbo. Wale madepe. Mak Cangik Ya. kalian Mbak Limbo. Ya. Alhamdulillah saged sowan mriki malih nggih, Mas. Iya, Aku kok bingung mending sampean tumpuk kene lho. enake ning kono kabeh enake. Oh, enake. Padahal lingak-linguk ngene yo. Rapi kok ngarep Oh iya, iki acaranya adalah Syukuran tahun baru. tahun baru dan juga ulang tahun restoran Luminto. Luminto. Yang punya adalah Tante Cynthia Jesse. Cynthia Jesse. Iya kok mesti kok Tante Jesse ya? Jane sing liyane ndi to, Mas? Lah ya sing liyane kok ndang berbul-berbul. Lah ya padahal ki dhewe ki super murah lho ya. Oh, super murah. Iya, saiklase ya dhewe. Apane paket ngene iki super murah. Iya, paket ngene iki super murah. Super murah. Awake dhewe dicicil ping 4 teh oleh kok. Loh, malah ngene iki saiklase ndak apa-apa. Saiklase. Tapi lek iso aja kebacut lah ngono. Umpama liyane ora gelem ya mbok Bu Cynthia Jesse seminggu pisan ngono lho Jan. Eh Ya kok kan ngono? mergo pas momennya kan pas. Momennya pas. Satu syukuran, yang kedua menyambut tahun baru 2022 sekaligus
gugus merayakan kemenangan Thailand juara Piala AFF. Ngono kuwi jenenge iki ora jiwa patriotisme. NKRI-mu di mana? NKRI-mu di mana? Kamu berdiri di bumi Indonesia, minum air Indonesia, tanah yang kamu injak bumi Indonesia. Kenapa kamu begitu? Bener, walaupun aku di Indonesia, tapi setiap hari saya makan kakek Thailand, Mas. Oh iya bener. Tetapi kamu juga harus bangga sebagai warga negara Indonesia. Betul. So 4-0 karo loro podo. Iya. Iya. Niken ki ra ngerti bal-balan. Ra ngerti bal-balan. Bal-balan. Kaya iso-iso bal-balan dhewe lah. Aku lho sing pinter bal-balan ora sombong. Ora sombong. Lho, aku ki lho dadi gelandangan suwi aku. Beda. Kuwi lho sing ning ngarep bagian tengah lho. Gelandang. Lah kowe kan nek gak dadi gelandang ora tak dukung kok mburi. Dadi apa? Gedabek. Back. Bek. Mas aku dadi back. Nek gak enek sing jaga gawang, aku sebagai klaper. Kiper. Lah iya karo nggawa klaper ngene. Tapi kan aku olahragane liya nek aku. Napa, Mas? Babat seminton. Lah sampean iso. Apa badminton? Badminton. Lah sampean iso dadi badminton, nek ora tak dukung karena aku apa iso semangat. Apa? Dadi apa? Cheerleader. Udah cilider. Aku babasket. Gitu. Babasket. Babasket. Iya, babasket iki dadi bale, apik iki bal. Apik banget ketoke ya. Iki bal apa bakso beranak? Dek Niken, Oh nggih, pripun Mas? doanya di tahun baru nopo? Oh iya Doanya doanya apa, nggih. Dik? Niki terima kasih untuk Tante Jessi yang baik hati, yang cantik sekali. Semoga di tahun 2022 tambah baik hatinya. Amin. Terus baik rezekinya. Lancar rezekine. Heeh. Amin. Baik akhlaknya, pokoknya baik sembarangnya. Amin. Iya, iki lho, Dik Niken sing yuswane isih timur masih muda, dongane apik. Apik. Apik Ora kok kaya logis kowe ya kok. Tuwek donga ora pecus. Wah, Gak nalar. Dik Niken kelas berapa sekarang? Aku kelas 1 SMP. Hebat, kelas 1 SMP pinter nyinden. Anakmu kelas 6 SD meteng. Ora iso to Mas kok meteng. Banyuran lawas. Lah nyapa iso? Terus. lah piye? Kok iso? Anakku ora meteng kok. Lah nyapa? Wis nglairke sana. Amin. Oh iya Om Yuda, Ya, Yuda Dik. tadi kesini jam berapa? Saya jam 9 sudah Oh, jam sampai 9, sini. udah Ha-ha. sampai sini Sudah ya sampai tadi sini. ya? Iya Udah dong. makan? Sudah. Udah makan Mas Badar? Sampun. Mas Akbar? Oh, sudah. Sudah Sudah. makan. Tadi makannya enak ya. Enak banget. Sekali. Ha-ha. Aku sampai imbau peng dua Aku imbau loh. peng dua. Heeh. Gimana kabarnya sampean sehat kan? Sehat dong. Sehat sekeluarga sehat? Keluarga sehat. Oh, anaknya sing sak aku ke sehat Sehat, toh ya. sehat. Allah, Pondok anaknya. kenal. Oh, ya Pinter. kenal. Pinter ya saiki ya. Terus saiki pinter Kok nggak dalan, sampean pinter bisa, saiki. toh? Loh lah, anu dia Anaknya kan mondok. sekolah. Ya sekolah. Sekolah, Sekarang biar kelas belajar. 1 SMP ya? Kelas 1 SMA, Ding. Oh, SMA Iya, iya. kelas 1 SMA Iya. itu. Yang sama kamu itu. Koncone. Oh iya Konco sing anakku. dulu Iya. cetan sama aku gitu. Waktu dalang itu kan. Heeh, iya memang. cetan. Iya kan kamu itu kan ke rumahku waktu itu. Iya waktu itu Ke ya. rumahku. Kamu kan juga datang sama mama ya itu. Oh iya. Sama mama. Ambukan ae sampean iki. Oh, betul iki. Saya Nyapa? anak saya Nyapa? Anakmu nyapa? Iki lho sapa? Kowe iki lho sapa? anak saya sakit. Lah terus nyapa hubungane mbek aku iki? Hubungannya apa? Kowe Hubungannya sakit-sakit. apa? Iki lho Hubungannya sapa? apa? Kowe iki lho sapa? Kowe iki lho sapa? Kowe iki grupe sapa? Ah, kuwi lho. Iki grup Hasta Brata ora grup pedanyangan. Nah, Anakku loro. Terus apa? Oh? Minta Lor. sumbangan Gunung Semeru. Oh, cengengesan ngono kuwi. Cengengesan ngene iki Mbak, gek aja cedak. rasopan Aja cedak, ngene cedak. iki. Kowe engko nek tularan ireng, aja Ora. cedak-cedak. Iki
jarene duwe lara TBC. Iya, memang cedang. TB itu kepanjangannya TBC. Ya bener, he. Bener. Bener, he. Bener, Mbak. Ya iki wis elek barang ngene iki ya sedurungan lho cah iki. Kowe nek cedak karo TB, kowe kaya bulan dirembeti tekek. Makane adoh-adoh ya. Lah aku mau rabi karo iki nek duwe anak. Kaya apa? Kula weling. Kaya ula weling kok bangga lho kok iso. Lah ya, ngene iki lho gek bocah ngene iki njajal lek ditakoni ngene iki apa ya krungu lho cah Apa krungu? budek lho Apa ngene krungu iki. cah nah. budek kuwi? Apa? Cah budek. Ngene iki ya sudarungan paling ngene iki. Darungan kuping enak nyilih Wah, kuwi. jajal Mas Yuda. Ya. Tadi kesini tadi lek wis maem yo. Sampun. Udah yo. Sampun maaf.